cobane gelem nyolong jupuk patone iso mangan. Wong lanang bagus niku nggih dicoba, wong wedok ayu nggih dicoba. Wong lanang bagus ora kuat cobane, gelem nindakake lan gelem nindakake hartaning hawa nepsu. Wong wedok ayu ora kuat cobane, rame 300.000. Sepi yo 50.000 niku enten mriku niku. Murah men kok 50 kok murah men. Kowe meneng kok. Dina iku ora santa rasane atiku. Pokoke iki mengko ana sing guyu siji ya ta guyu pisan entuk rokok gru sakler. Susu malah tombok dhewe iku. Dina iki aku tetep beguguk mutawaton tresnani Bathari Suprabawati munggah ning kayangan. Kaluwan iki entuk pancen kowe ora gelem ngetutake tindake Prabu Kalapracana ing mapan ana kene wae. Aku ora mbok tutke ora paten. Yakin ora tak tutke ora apa-apa? Nani. Nyapa to nyetrum nyapa to. Tokok barang iki kudu melu terus mi. Iya. Angger aku ora mayang aku mesti ngetutke kowe wis tok tenang ae. Muka oleh kayangan harus susah Allah balik.
madu mawur mangawur-awur-awurahan pengarane kacurit kong maguru kongso tetek kaya putula korban driting turang gesti nyang tuaca kang kekitir ora kata ingkang tuaca melayu sopi latal dawa pangandikane Sinun Prabu Kala Pracana supaya mungkah oleh kahyangan Suralaya bakal tak jaluk sepisan kas Bathari Supraba para dewa ing kahyangan kalungguhan dina iki kowe ra ngulungake Bathari Supraba ora mung Bathara Guru sing tak unta ing kahyangan Suralaya bakal mapan oleh sadroning wadukku kene. Prang campo yam yam bodal loro tatet wiloting koto Ranyang pak pong buk golok kali jote sapa sing gawe adah bakso jenenge rombong rambut dawa jenenge gondrong anak druwa jenenge grandok bojo ayu moblong-moblong tinggal jagong cengklak. Oh, ora gitu. Ora pati del, ora usah ngeyel. Del ora del sing penting ngeyel. Mriko pukulun Bathara Narada. Ya, anggere model sing kaya teko ya kuwi niki ya pukulun Bathara Narada. Kok kaya ngene baguse pukulun Bathara Sambo kan ya ora ono. Wonten dawuh kados pundi paduka ngasta jabang bayi kang taksih abrit ya aku ngerti ulun ngerti kalamunta kita munggah ning kahyangan Suralaya iki ora ana liya mung kejaba bakal ngrabekke Gusti sesembahan sing jenenge Prabu Kala Pracana lak ngono ta oh inggih leres dawuh pangandika paduka ning ora segampang kuwi anak-anak kalungguhan iki ora mung kuwi sing dadi punagine para dewa maragake pidhangetna dawuh ulun Gusti sesembahanmu Kala Pracana isa apa kuwi jenenge dadi bojone Bathari Supraba yen to kowe cilike isa ndadekake tatune bocah iki gedhen iso mateni bayi sing tak aturake marang kowe iki kowe bisa mateni jabang metu ora mung Bathari Supraba ning kahyangan pen dina iki